miwiti rama-rama sandana sindending pradangga ayan-ayan gawe kumun tekon satarukon akeh kang kayungyon dadi sanaiku datang jemu ngawiji ing pandemu condong ing kalabu maneman sekara pisan kenes kunes pisang sasajin ning karya ayon-ayon gawe kumpul tekon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi sanaiku datang jemu ngawiji ing pandemu condong ing kalabu kenes kunes tejate rato rama-rama atmajana tarawana ayon-ayon gawe kumun tekon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi sanaiku datang jemu ngawiji ing pandemu condong ing kalabu gawe dewa tiwaning wulan purnama lalila hanjeng tara rimat pasang ning grahita ya kenes wicarane kawis pita ya rama ya ramane dhewe sakit taring toya nalikane rohe dalu wong ageng mangsa sameti seragang abang lawan ora sadaya sami kuling
yogane tumuli keberasane kang ana tanggana kang ora ana tanggana mrecandeng ing kalbu mre aja moga-moga ada ing panyendung tembang wetan suruping surya ing wanci bangun lan kendhatang ayun-ayun karaya wulan genis gones ya mas mawatane wong ngawula maneman seteng nendra rama-rama prajane Sri Bumantara tejate rata genis gones tejate rata apa janata rawana ayo kabeh gawe kumun tekun sarta rukun akeh kang kayung-yung dadi sana iku datang jamu wiji ing tandamu condong ing kalbu hati mangsirawa merati mimbuh kemes gandes lubesak solae cunduk sekarang melati ngambar-ambar kondo wangi ngagem remong blangi mimbuh anggresepke ati pacake tindak kaya macan lungi blerak sempal latihane dadi lana pantese angen dika arum gumebyar katon wajare teledok sare amimbui nguji wate kang pindho mustika saiba endai kang panggodha dina satu
Sarwa Parwa Tunggal Basaning Baskara Miwiti sendan sindening pratunggal rinenggo kahormatan ingkang tanpa upami. Nun para kadang pamirsa sutresna bedhaya. Kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandi Wara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari kamyong minangka perwakaning pagelaran ing siang menika. Keparenga keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe beber cariyos pamundutan ingkang bawi era-eraan kere munggah Bali utawi Joko Sendor golek kaya. Dalang sarta bedapuk katidaken Raka Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara katidaken Raka Mas Aji Soko. Asisten Sutradara katidaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Penata pakeliran ingkang dipun tindakaken Raka Mas Suyono Sakonco. Penata teknis dekorasi katidaken Adimas Samuel Sutarto. Wondene Pangkrenggo Busono katidaken Adimas Agus Wijanarko. Pinarung Pungili Kiai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo kanthi panglih Surawati utawi pesinden katidaken Ibu Suparyana dalah Ibu Kuntari. Pranoto Gending ingkang dipun pimpin Bapak Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara katidaken Bapak Miranda Soho Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katidaken Adimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung kalian WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang margani cariyos ing siang menika atekan sepisan nggambaraken wonten Kadipaten Sedayu. Adipati Hendro Kusumo ingkang dipun paragani Raka Mas Dedek Wibisono
Patih Hindrawati ingkang dipun paragani Ki Sabtu Giyanto, prajurit karamaiaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Purwokencana. Prabu Werbanegara isih menika kawargani Ranggapas Anom Suharyanto, garwa Prameswari ingkang dipun paragani Nimas Puput Jarmeyati, Pangeran Purbokusumo ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali, Dewi Purbawati ingkang dipun paragani Nimas Tata Wulandari, prajurit karamaiaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajengipun gambaraken wonten ing Desa Ringin Pitu. Pak Mangun ingkang dipun paragani Ranggapas Aji Saka, bojo ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati, Joko Sendor ingkang dipun paragani Cak Sendor, Arum ingkang dipun paragani Nimas Menik Widyawati, Ewondene Sudagar Kasiman isih menika kawargani Bapak Begek Ariwarsito. Atekan salajengipun gambaraken wonten Kraton Giripura. Prabu Brokumara isih menika kawargani Ranggapas Andi Prasetyo, Patih Brahmasto ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto, Temenggung Surogati ingkang dipun paragani Adimas Imam Sarjono, wondene Sri Ratih ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani, Repat utawi dagelan ingkang badhe lipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun lipur pelawak-pelawak Wahyu Manggolo katindakaken Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol emban katindakaken Siciup Arum Somplak kabiyantu Siswak Indah Kalola. Menggah mekaten para kadang pamirsa sutresna budaya, para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika, kita sakutra saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wasana sugeng hamirsani nuwun nuwun. Jarwa Parwak tunggal besaning Baskara mane-mane man miwiti ya Mas
gendong asmara. Tejopati wonten Jawa prayoga Sing saya sing roko prajurit Sedayu. Nggih. Prajurit Sedayu. Nggih. Ya, banter. Wis mangan ta urung? Urung. Sembah pangabekti ira kabeh tak tampa puja astuti kuwae kepat tampanana prajurit. Dina iki aku kepengin mundhut pirsa aturmu siji-siji wiwit saka prajurit suhud. Nggih. Kewajiban kula naliti sedaya prajurit. Sakmenika sampun sowan Bapak Ander ana ing Kadipaten Sedayu. Kabeh wis padha sowan. Ampun. Ora ana sing lirwa siji wae. Mboten enten. Nak nganti ana sing lirwa kowe bakal nampa pidana. Nggih. Ngono. Nggih. Terus prajurit gepeng piye? Kewajiban kula namung golongan sedaya prajurit Padawan Negah. Sakmenika sampun terakhir ugi terginas. Prajurit magangan anyar. Nggih. Mbok kula mentah. Nggih. Wis coka-caket terginas. Nggih, Mas. Nak sak waya-waya ana perang piye? Kula aturi panjenengan badhe lungguh cekrang sela tumpang. Namung kula sak kanca badhe nepes-tapis musuh tanpa timbang. Kena ndak percaya kabeh aturmu.
prajurit kepeng. Nggih. Nak anggil lermo piye? Mewa jogok kula gantosipun. Wah, bagus. Jadi gulumu bakal tak tugel nganti kowe. Nggih. Prajurit Ipli Pati. Gawuh, Kewajiban kuwi. ngapunten dereng gadahi kewajiban. Kowe iki prajurit kawakan. Ah, sing sajak sinten? Aku Kula niku prajurit enggal. mergo piye? Napa? Aku wiwit dadi bupati. Iki wis ana kowe. Dereng niku kipli sanese. Kewajibanmu kuwi saben dina ya ngombe waragan. Pun ngertos kok jenengan tak leti. Lah terus wis ngombe apa durung? Sampun. Wes, Nggih. nak durung tuku. Ya. Nggih. Nak gak duwe duit, Sajak. mlebu ning Panti Arta njupuk Nggih. sekuaten. Ya. Nggih. Bali marang sira Patih Tejopati. Jawab tininggalan. Wis mangan ta urung? Sami kula nggih dereng. Para Eh, kawontenan menika sangune kula pun temenan. aku nganti bengak-bengok kok njegik. Inggih. Sowanmu kepiye Tejopati? Sowanmu kepiye? Kalis lirik sambi kula. Pikantuk berkah anggen kuwa marak sebo wonten ing Kadipaten Sedayu. Iya. Boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Selamat. Selamat. Rahayu. Injih. Ya kaya ngono. Terus kowe kewajibanmu kepiye? Aku kepengin midanget Kandhani. Injih, jeneng Kadipaten. Atetepan kula inggih menika pendak-pendak saben dintenipun. Iya. Niti katentreman wonten ing Kadipaten Sedayu. Iya. Wedal sak menika anggen panjenengan lenggahi dampar kepabon. Iya. Ngobetaken swasana. Ngobetake pamrentahan. Menika leres Terus Kadipaten Sedayu wedal sak menika ayem tentrem. ayam tentrem. Gemah lipah loh jinawi. Terus Basan boten wonten kirang sandang lan papan. Anggen panjenengan ngemongaken boten Bang Cindi, Bang Ciladan. Adil adil para marta berbudi bawa laksana. Ala ing kawulaku kaya ngono. nggih. Dadi aku salah sawijining adipati kang ora lirwa ing janji. Mergo ning arep aku tau tate janji kalawan kawulaku. Yen to aku matek dadi adipati ana Kadipaten Sedayu, Sedayu bakal tak gawe negara kang panjang punjung gemari palojinawe, murah sandang dalah pangan. Menika saking adilipun Kanjeng Dipati Tejo Baskara. Dadi anggonku nyekel pradata adil ning Kadipaten Sedayu ora ana kekurangan apa-apa. Injih. Candranen teh apa kang dadi kekuranganku? Lah menika ingkang badhe kula rembak wonten ing Kadipaten Sedayu wonten Bapa Raja kedahipun wonten Ibu Ratu Alo Empro kawula kae lho Dipati Tejo Baskara bagus gagah biksa sugih bondo bandu nanging wonten komplanging dampar kaprames waren menika tasih kompor. Dadi ala ing para kawulaku, aku dadi adipati durung jangkep jalaran. Aku durung mengkuringin kurung sakembaran. Yes. Dampar kaprames waren isih kompor. Leres. Aku dina aku memeng semeti mangate ngasamun manekung puja meminta marang Jawata kang gelar jagat wisi ing Jawata kang dumeling sajroning kuping dampar kaprameswaren kang pantesan lenggahi putri saka parang kencana kang aran Purbawati. Purbawati. Iya, apa ngerti? Menapa panjenengan nate pirsa? Putri Purbawati
Nganti dina iki aku ya durung meruh nanging wisi ing Jawata kaya ngono. Kados ngaten. Nah, mula teh nggih ora usah dadak kesuwen nggawa bondo kang akeh lan prajurit-prajurit ana ing Kadipaten Sedayu Sumatakna munggah ana ing Purba Kencana yen to Purbawati ora diwenehno parang Kencana gecak. Kados ngaten. Ingkang ngaten bagi kula